ingkang kinasih ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan kalian kula sedyaga saking GKJ Semarang Barat lumantar renungan padintenan Sabdo Winedhar dinten menika Senin 26 Mei kalian selangkung wandene wawasan leksionari dinten menika wonten 3 kitab inggih punika setunggal Babad 12 ayat 16 ngantos 21, Jabur 123 lan Wahyu 21 ayat 9 ngantos 11. Ananging wawasan ing dinten menika kapenaken saking kitab Jabur Mazmur 123 ayat 3 lan sekawan. Jejer renungan padintenan Sabdo Winedhar dinten menika wonten Minggu Paskah 6 inggih menika panguwasanipun Gusti Allah menika linangkung. Jabur Mazmur 123 ayat 3 ngantos sekawan. Duh Yehuwa lapan-lapan sami kumrasak lan sami ngulukaken swaranipun saha sami ngulukaken jumleguripun. Pangeran Yehuwa ngebat-ebati banget ana ing ngaluhur, ngungkuli kumrasaking banyu agung, ngluwihi jumleguring alun ing segara. Para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, sinten kemawon saged nekseni bilih alam jembar menika titahipun Gusti Allah, malah saged kepara kaelaman. Wonten redi-redi, wontenipun ngaring, wontenipun alas gung liwang-liwung, wontenipun segara jembar lan sanesipun. Mekaten para sedherek kagunganipun Gusti Yesus Kristus, endahing jagat ingkang titahipun Gusti Allah, ingkang dipun titahaken dening Gusti Allah. Pancen Gusti Allah menika Maha Kuwasa. Mekaten Sang Juru Mazmur anggenipun nyipati lepen-lepen dalam werni-werni jinising titah sanesipun. Kekidungan bab swara kumrasak lan jumleguripun toya lan lepen-lepen menika nyanepakaken bab wasumlanipun manungsa ingkang nembe ngadepi suasananing kahanan ing alam donya menika. Manungsa menika titahipun Gusti Allah sami sesambat ibu awratipun momotaning gesang. Estu manungsa menika anamung titahipun Allah ingkang tanpa daya yen ngadepi panguwasipun Gusti Allah. Berapa malih tanpa daya anggenipun ngadepi awrating kahanan alam donya menika. Ewas mboten panguwasanipun Gusti Allah kaibarataken ngungkuli kumrasake banyu agung, ngungkuli jumlegure alun ing segara, ngungkuli daya kekiyataning alam jembar menika. Lanipun Juru Mazmur nggambaraken bilih Gusti Allah menika boten wonten tandinganipun. Sinten kemawon boten saged badhe nandingi Gusti Allah. Gusti Allah mila kasebat hebat sanget tanpa wonten tandinganipun. Pramila Juru Mazmur ingkang setunggal pratelaken Pangeran Yehuwa iku jumeneng raja, abusana kamulyan. Pangeran Yehuwa busana lan apaning kasantosan. Sanyata bumi wis jejeg ora gonjang-ganjing. Saking pepujian menika cetha banget, cetha sanget nilaaken menawi Gusti Allah menika Maha Kuwasa.
panguasanipun estu linangkung tanpa wonten tandinganipun. Ing pangreksanipun Gusti Allah sedaya titah boten ewah gingsin, tetep ing lampahipun miturut ing sakarsanipun Gusti Allah. Lumantar kitab Jabur Mazmur menika para sedherek kagunganipun Gusti ngajak dhateng kita sedaya tiyang pitados para kagunganipun Gusti Yesus Kristus. Monggo kita sami nulat dhateng juru Mazmur. Nulat dhateng juru Mazmur anggenipun bangun pangandel bilih Gusti Allah menika maos ingin namung ing panjenenganipun ingkang kedah dipun sembah inggih namung dumateng Gusti Allah ingkang kita sembah menika. Kita kedah ndadhe raos ajias. Kita sedaya manungsa sedaya jinis sing titah tetep kemawon winates ing ngarsanipun Gusti Allah. Pramila ingkang prayugi inggih menika sumangga sami memuji ngluhuraken Gusti Allah kanthi gumolonge manah. Anggen kita gesang ing bebrayan agung kedah tetep bakoh lan tetep disetya ing kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Tetep gesang ing pambangun turut nindakaken sedaya dawuhipun Gusti Allah. Gusti Yesus berkahi panjenengan sedaya. Amin.